tanggep kaya wis kumaluhur ing kautaman mentala nyiksa nganiaya tresna lan asmara kulup tetela sastra jendramu gagal ngruwat jagatmu dhewe Gatotkaca. Ibu nuwun sewu pangandika paduka menika sampun kula anggep sisip ing graita. Lire piye Gatotkaca? Hateking jiwa kasantosan kula ing tetep sumungkem bumi pertiwi ngrungkepi dhateng negari menika lugunipun inggih pangejawantaing sastra jendra Ibu. Nanging sastra jendra kuwi dudu perang Gatotkaca. Sastra jendra kuwi mungguh bener mung nganut luhuring budaya. Tur maneh-maneh yo nggir Bratayuda kuwi temene dudu perang suci. Nanging kuwi perange wong ingkang males sabab saka nandhang siksa. Iki isih tuna tungkap sing ora tau digegulang dening para taruna kulup. Monggo sejatine gayuh tumurun kanugrahan mau srana nantukake kesabaran iki tanpa bebanten ora nganggo kuwi inggih cara kanggo gayuh kamulyan. Nuwun sewu. Janji kula kaliyan Yai Pergiwa menika mboten ngongso dhateng kamulyan Ibu. Tumrap kula kamulyan menika saged mapan wonten ing kanik menapa angkara murka menika saged mapan wonten ing kanikmatan. Kamurkan saged mapan wonten ing kasangsaran. Mila tumrap kula Ibu. Bratayuda menika wau kula anggep perang merang lan sesantining manah Gatotkaca nedya ngrungkepi pepunden kula Pandhawa ngantos tetesing getih kula ing pungkasan. Rikata sang Gatotkaca tinon mapakarka suta tekabira Kresna. Parta manehar muji saktinira katrenjuh geger njaba alok ana dhair. Iki ya melu urun rembug lho, Gong. Ado-ado digawa saka Yoja. Diragati pemerintah ya anggepe kowe iki. Ora ming bisu wae omong. Walah, Truk. Piye? Kowe iki mau ora wis krungu dapukan to? Piye? Ane dapuk aku ki nyuling kok njur aku kon melu pidato ki malah ora jumbo to. Wong nyuling kok ora krungu swara tulat-tulit. Karang suling agar tak mut ki njur kolu. Kolu pokok dol. Kene iki nggon papan angker, papane wong suci kene iki. Nek kowe goroh engko mecah tedhunmu lho ngono. Tak jolke. Wis ora perlu padha congkrah. Mergo iki rembug kang wigati. Dasare dibiji nggih sinuwun kowe. Wong ora dodol. Kejawi taklim kula kunjuk
raos sing manah kula Kakang Prabu. Menapa darunaning gatitine paduka rawuh tanpa pariwara. Yayi Ratu Warimbi. Tak lime siadi tak tampa wa sing gati praptanipun Kakang. Temene nedya martakake dawuh. Sakpatine mantuku Abimanyu Brata saya miris ya wimpuh gegirisi. Ngantarane Wadyabala, Kurawa lan Pandhawa anane mung padha dene saya mentalane. Ora peduli karo tatanan perang jroning batin sing diajak mungsuh lan kudu bisa ngukup kemenangan. Bengi iki Kurawa wis ngetoni senopati. Wewenganing para sesepulan para kadang Pandhawa barisan ning Gupalawiya. Iki ngewanci bengi kasekten saya gegirisi iki mau. Ora ana liya kejaba mung putramu Kulup Gatotkaca, mula Yayi Ratu Warimbi. Rinek saya dening para sepulan para kadang Pandhawa kalenggan iki putramu Gatotkaca diwisuda dadi Maha Senopati ya. Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Tak jaluk jabelen tetepaning senopati ning anakku Gatotkaca Kakang Prabu. Aku ngerti menawa anakku Gatotkaca ming bakal kok pateni nganggo tanganing Kurawa Kakang. Aku ngerti menawa kowe iki wong licik, kowe iki wong apa-apa sing kok dapuk senopati dudu anakmu dhewe. Kepara anakmu dhewe kok slametake sedulurmu kok umpetake Kakang. Buktine Kakang Baladewa sing mestine kudu mungsuh tanding anakku Antarja. Kakang Baladewa banjur kok singetake ana ing pertapan Grojogan Sewu. Anakku Antarja kok pateni alus-alusan Kakang Kresna. Klebu anakku Antasena semono uga kok pateni cara alus. Wis ora duwe sapa-sapa mung kari anakku Gatotkaca wae. Bakal kok lorote ana ing Papa Cintraka. Apa ngono kuwi jenengane Ratu Titis Wisnu? Satemene jebul atimu kebak ri kemarung Kakang Prabu. Ibu. Mboten pantes paduka nguman-uman dhateng punden kula Ndarawati. Kula pun ibu micilake tangis. Duwa kasenopatenmu iki sababipun ibu mung ngeman marang kowe Kulup. Ngono menawa garwamu mantuku pergi lagi nggerbini. Oh alah Gusti, ngapa? Awang Bratayuda perang gagar gegempuran Gatotkaca ki nyolong wektu metu karepe kuwi lho. Ya sastramu iku ora nyolong mung karo bojone dhewe kok nyolong. Ale ora. Arep karo bojone dhewe ki le tematang ndelik-ndelik. Jajal kok injen ngrak balang waktu kowe. Yayi Ratu Warimbi Kulup Rimbiatmaja. Aja ditedawa nggone padha cecungkran. Iking baku sing luwih wigati kudu padha dipenggalih menawa praptanipun Kakang dening para sesepulan para kadang Pandhawa. Kang mangkono menawa ana cengkahing rembug tarik tinarik ing daya sulayaning penemu pun Kakang ora melu cawe-cawe ana dosa lupute pun Kakang aja dikatut-katutake gugato lawan para kadang-kadang Pandhawa ya.
Gatotkaca. Wonten dawuh Ibu. Kala tanpa rupa pun babu ingkang nglairake kowe kula. Nanging piwalesmu kowe wis wani nyentak-nyentak marang pun Ibu. Puluh-puluh bejaning urip duwe anak siji wae ora kena ditresnani. Ibu, legitaning manah kula mboten nedya nungkak krama tuwin wani ndaga dhateng dawuh timbalan paduka Kanjeng Ibu. Nanging kasunyatane kowe sing getak-getak marang tembungipun Ibu. Labet ingkang putra Pringgondani binobotan hateking satriya Tama. Kusuma bangsa kedah wani mati netepi prasetyanipun ngluhuraken nusa bangsa. Malah ing kula anggep wuta ing kautaman menika lugunipun paduka piyambak. Nalika kula tasih bayi kekudangan kula ngakir tembe kula jejer dados kusuma bangsa. Urip sing bisa piguna tumrap nusa bangsa. Sareng kula dipun dapuk jejer dados senopati. Paduka iki mboten mila awawaton hatek-hateking satriya Tama, satriya Kedaksana, sirik Cidraing Ubaya. Sumpah kula nadyan kapalangono segara geni mboten badhe kobar jiwa kaprawiran kula Ibu. Surem-surem giwangkara kingkin ler manungsa kang layon kadya ilang memanis anakku kula Primbiat Maja nek pancen wis gembleng tekadmu kula pun Ibu ora bakal malang-alangi apa ing dadi kekarepanmu nanging pun Ibu mung bakal pitungkas menawa ana panah kunta lepas saka gendhewa golek nyawa kula kowe apa perangan murih kowe tetep bisa nyari Rahayu kula Primbiat Maja. Ibu